Nek, padahal ora penak iki, kuwi terus tak ganti oli. Kenapa ya? Wah, gue paling oli ini. Gue nyari oli apik Jo, nanya Jo. Tak kayak oli. Iya. Kaca roti, nek menawa cocok barang. Ya ya, tak gajali sih ya. Gajali. Yang ini penak tenang nih, saya tak tuku oli gue ae. Nggawa oli Idemitsu, mesin tadi awet, cegah karet ing mesin lan motor tadi penak. Matur nuwun.